Iki nek masak ya Lur, pokoke bumbune komplit kabeh iki ana jimate. Jimate sak penake-penake wong kelon jek enak leh kukelan ya. Dileng-leng kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur-dulur, kanca-kanca rencana sedaya. Berjumpa lagi di channel Arga Pratama, channel dhewe ora tiru-tiru sing liyane. Pokoke sing liyane lewat. Neng Kediri tuku sate, aja lali komen, like, and subscribe. Purwo dadi kotane sing dadi nyatane. Asyap. Kanggo dulur-dulur sing sampun subscribe channel kula, mugi-mugi panjenengan panjang umur, murah rezeki, sehat selalu lan lali utange lunas. Apa sing dikarepe dan dicapeke karo Gusti Allah lan mugi-mugi panjenengan diparingi kesehatan selalu, rezeki melimpah lan Gusti berkahi. Sing dereng share, like, komen dan subscribe. Enggal-enggal di subscribe bosku, mugi-mugi nek wis di subscribe utange lunas. Bener juga ya. Mesti bayar dhewe lho, ora tak bayari. Subscribe nggih. Yo aku los-losan arep subscribe, share, like ora apa-apa. Penting sing ikhlas, lahir batin, aja bundel ya. Matur suwun. Iki bakal masak karo Mbah Koyo, Mas Jun. Masak enak, mangan enak, turu bepenak, nek wis wareg ngoroke banter. Baca. Wih, sapa iki, Mbah? Ya. Tulis sapa aja. Iki masak iki bakal lombok setan. Lombok pokoke. Iki luwih pedes nek wong ngrasani lan ngelek-ngelek atiku iki luwih pedes kok kuwi. Nah, iki kuncungmu jagung nom wis lah, kuncungmu saru jagung nom. Iki ngombene, ya ngombene penyegar, pokoknya penyegar kabeh. Diakeh ngombe banyu putih aja anggur merahe, mergo banyu putih iki kanggo kesehatanmu, ngono lho, Bro. Iya. Masuk. Iki kunci. Iki dong teten sing nganu apa jenenge? Serai karo mbuh apa? Daun bawang. Pokok iki bumbu-bumbu komplit kabeh nang kene. Ket bumbune komplit. Mbah Koyo hello sik ya. Iya. Mesem semit iya, mesem semit ya semit, Bro. Wong Banten semit. Kan semit-semit iki guyune sithik-sithik ngono. Ngono lho, Bro. Pokoknya ini bumbu komplit kabeh, masak enak, tur kepenak, warak ngorok banter. Iyalah. Bumbu komplit anggere ge soto iki lemak bumbune iki kunci lambang sari lemak daging kayu legi colok kecap sithik jerih. Nggih lodeh ya ngono wae. Kunci lambang sari lemak daging kayu legi colok kecap sithik jerih. Dan nggih asem-asem ya, Pak. Kan bumbune ya rada beda. Ya kunci lambang sari lemak daging kayu legi colok kecap sithik. Pokoknya cerit kuwi penting, nak cerot malah kayakan bayar. Ya. Mesti ketiwe iki, Mbak. Chef andalan saka Lampung. Iya. No, iya Smith iya. Iya, masalah. Iya tekan neh. Pasukan iki masalah. Iyalah. Kan Smith. Pokoknya wis los nih, Mas Yolana ya masak kepiye? Manopo pasir dimasak nih son. Ayam bro, Pasir dimasak ayam. Wis steril pokoknya tinggal mangan. Mangan sih ya sumanto mangan. Diulek duwe bune iya. Jun Taptip masak. Dino iki ana taptip masak kerja turu ketip pasar masak turu. Iya, ngombe apa bro ini ngombe apa iki? BS bro. Ngombe es. Es cau.
Belum. Apa ya? Gede, adem deh yang penting cincaunya. Cinco ya adem nih weteng. Jadi harapan gosok nih. Ya. Mantap. Baik, ini. Gue tiga ini jadi. Nah, masalah kecil jangan dibesar-besarkan. Tonton rambut tonton wis los, duwe kuota di kuota los. Uripmu itu tergantung karo BPJS karo guru lagi ada kok ini kok rapi musa duit. Yo. Yo berapa? Gue lagi pusing. Kayaknya wis sesuk dia apa iki dia. Kok disulap kayaknya wis sulap bareng wae lur. Kadang anak-anaknya dadi entek anek ngono iki. Dan aku yo sulap. Masakan enak dan enak, gader ini gosong ra enak semangat. Nek goreng gosong gak biasane iki gak gosong ngomong kesuwen kok. Tapi dompong macam-macam pro nih. Entek lagi kan. Tak boleh dia. Bukan ya. Kan kali ini tak kok. Kan branding. Laku. Kalau dimasake dan pop. Mongah iki ya gincune wong penggolan ngono kae. Wabian renang. Iki nek masak ya lur. Pokoke bumbune sebelum kabeh iki ana jinate. Jinate sak penak-penake wong kelon cek enak lah kelon ya. Gile-gile aja mesti ngene. Kira entuk mergone apa lha wedi lho mboke rasa diatur. Ya aja mesti ngene kok. Terus ya. Yuk. Bermumu. Saran bikin juga mau ini. Siap kabeh, ya. Siap bro. Siap kanan. Siap bro. Siap. Ono bumbu-bumbune. Lanang itu masang ini lho ora perantauan cepetan lihat ngombok komen lanang masak lanang nombok togel tok ya sing bojone nyonyor gitu. Lantak, itu masak dari sayuran depan kan bisa ya. Dan itu gertu kacungnya ke lungo, lewat ramangan. Tangan tok. Tangan iki lho. Yen
ayamnya. Ini kok rada milik ini. Ayam iso kimplah kaya wong nang pasar ki mau. Mbok sapa arti? Iya, kimplah lah. Ini senenge pala kan masak itu. Chef Mbah Koyo, Chef Juna, pokoknya chef nanti kalah lewat pokoknya. Ya, Bro. Lewat pokoknya. Biar gue ketemu Mbah Koyo iki masakne lho enak. Ya, memang Emplung ya Bapak. Ayam misteri ya Allah, baca-baca apa ini. Ya, terima kasih ditonton. Alhamdulillah wis mateng, tinggal mangan bro, mangan. Segone siap, segone ya Pak. Masuk Pak Iko, banyune siap, oke, siap Babe, payah nyeting kamera. Segala mateng habis mateng sekali main boleh bilang dudoi sing marai nang ngani. Mantap. Besok alat lombok. Aja kelalin madang. Ben koyo ngomong YouTube do masak mangan iki tak kira-kira ngomong. Ya deh kreatif iki los. Rasanya pedesnya koreng mason pedes tenang. Lemah amat coy. Asam benar dari mason. Alur. Terima kasih. Matur nuwun, thank you sampun mirsani video niki, sudah menonton video niki. Oke, TV panjenengan sedaya paringi kesehatan, panjang umur, murah rezeki lan Gusti berkahi. Sing penting aja lali komen, like, and share dan subscribe video ya. Nek wis subscribe sampean pokoke ngeten pun. Matur nuwun. Oke, matur nuwun.